Sing jero lho nek le nancepke kabur. Iya. Iya ya mak iya. Wah jan. Kowe jane wit mau awan kono ora ming kene tok ning ngisor kono utawa ngayuja kono ya angine ya gedene ra jamak-jamak. Iya ya ora apa-apa Pak. Yo pepeling sik sing nyuwun pirang-pirang. Yo sing bawa sapa? Biasane caping gunung diratake saiki pepeling diratake. Yo. Monggo. Saka Mbak Agnes tekan Mbak Ruby. Mbak Prastiwi kok Mbak Ruby. Iya. Ya. Pepeling diratake sik. Ya. Neno mangga. Nya sabune nggo sindan-sindanya. Nggo gebek raine iki men ketok kuning. Men ora penguk. Rampek. Sing penguk amane ya engko. Anggon kalek barangmu ya. Rukun. Oh, pas kok ya dipaske sindene cacahe 7, sabune ya 7. Iya. Sesuk-sesuk ana lho wong njaluk lagu nganggo odol. Wis ora apa-apa. Nah dadi mulai iki malah entuk seperangkat alat mandi. Iya. Ya, mangga. Rukun Islam kang 50 niki iki sing anakmu wedok Agnes ki mau telat. Iya, kancane sedo uyon-uyon lagi mlaku arang. Kadang kala iki keluarga ki ya sok kepiye to ya, Nok? Iya. Ki mau wis WA aku. Nuwun ngapunten Pak, kula telat ada sedikit masalah. Oh iya. Karo bojone sajae. Ya bojone kon leren sik sewengi maksude. Iya. Ane bocahe rak tetep semanggem ning nggon kewajiban. Aku tetep mangkat lho, Mas. Weh mboyo ngono. Boten ngomah-ngomah sik to ana. Iki sindane paseno ki kurang kok ndak anu aku sedukani. Wah, jan. Terus ditutukke bifet. Jeng. Iya, warna-warna kok lelakone sinden iki warna-warna. Iya. Sing jejere Prastiwi sing pojok dhewe kae Mbak Wayu kae tau dijegal sing lanang. Heeh. Mergo ngayal arep mangkat lagi buka lawang jegal sik gluduk lho. Ngopo kok telat? Wah, bapak niki pancen so aneh-aneh. Ayo piye nek saben bengi tinggal lunga kok ya. Iya. Esuk tangi ngeterke sekolah. Sing lanang ngeterke sekolah anake, bali tekan omah sih bojone sing wedok wis mbiler. Heeh. Monggo wis ora iso digugah. Tangi sore glegah adus terus nyureki rai. Ya wis ora ono kesempatan to. Mula dadi bojon sinden kudu tabah lahir batin. Iya. Ngopo, Mak? Kemlebet kaya gendera mlaku lho. Suarane mak gawe. Yo, jejere. Katindakno. Mreng para sesama jejere Mbak Tatin ya. Iya. Iki ya meso kademen awake kurukan daging ngono kok. Iya. aja padha ditinggalake adem Pak. Ayo aja dirasake wong nyambut gawe iki suasanane ora iso dibedhek kok ya.
Ya tekan nggone iki engko hawane kaya ngopo iki ra iso dibedhek. Weh, la iki ana pamundutan. Sapa? Bu Saminem. Weh, nyuwun lagu Cecak Rawa. Iki piyai sepuh kok ya isih seneng Cecak Rawa to ya Bu Saminem. Bu Saminem ki adine Bu Sapitu. Terus Pak Yumenes Samilu sing tuwa dhewe Sapiteng tajar lho kowe karo wong tuwa kok ngeplaki ayo ngono karepku ngono kuwi lho Pak ngumpani ra apa-apa yo ya jejere Mbak Neti sahadate ya Kang angka siji ya jejere Mbak Wahyu Kang angka Kang angka loro salat Mas Tiwi ayo dene kaget to aku iki sinden yo ngedep tromos barang sinden kok sambi dodol wedang ora anggerno penonton tuku napa jahe napa jahene telas nek arep pedes cangkeme ditapuk dhewe dene kangkat telu bali nang Agnes Ramadan nindakake poso ya Ramadan nindakake poso langsung nang Ika papat zakat langsung Tatin ping 5 ngibadah haji ayo rukun rukun Neti Islam Hop sampurnane ayo anu si Wahyu ayo sampurna mau promil tilik ana gelase kuwi ana ora sampurna rukun Islam ya sampurna kurang siji Prastiwi nyekel mic Mas nyekel mic ngapa ngono tok sah 5 7 sah sing siji ming dehem ya ngesake dhuwit ki ya ngono kuwi kok ya mangga apa beling tak kuntakne tak kur mangga ya Marco Larasel. Yo.
Mula lagu pepiling iki dienggo ngemutake sangjaning para lenggah. Ngono ya, Mak. Iya. Kaya bengi iki, Nok. Kaya bengi iki piye? Kaya bengi iki awak dhewe sowan ana ing ndadap ayu ploso kene, ya. Para warga supaya enggal eling karo panembahe, ya. Merga budidaya sinartan panembah ingkang ajeg kuwi bakal entuk nugraning Wang Mahanasa. Tegese ngono ya, Mak. Iya. Aja gumantung karo wayangan. Oh, aja gumantung karo wayangan piye? Ya biasane iki nek wis wayangan terus mengko bakale tandurane apik. Ya, mengko nek tandurane ora apik dalange dianggep pegebluk. Ya. Biasane ngono ya. Heeh, kok rapate sesuk kuwi tandurane ora apik terus sesuk rapat meneh ngundang awake dhewe ora bakal payu. Mesti do usul, wis ora usah ngundang Sena kae, telone do modar. Heeh. Nek jane ora salahe dalange, ya salahe panjenengan le tergantung karo rasulan. Rasulan ki adat budaya tata cara. Kuwi ora panembah, kuwi ora ning ngaturake syukur ngersaning Gusti. Lah sesuk supaya apik, kuwi ya digula wentas sing apik, nandur tela ya dijabuti sukete, diwenehi banyu, dirabuk lan sak piturute. Ya, dene wayangan iki mung minangka dadi tata cara, kan akeh banget lho, Nok. Sing isih ngono kuwi akeh banget, saya sing nuwun sewu rada luwih plosok-plosok kono. Ya gumantung ro dalange. Limayang mongko apik, limayang mongko ya gayeng, ya. Ning kok ora dundang meneh amargane lomboke ora do tukul, tomate do modar, kentange do mecotot. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Kuwi ora kok salahe dalange ning salahe sing padha nggula wentah tetanduran ora digatekke kanthi apik, ora dibudidaya supaya becik. Ngono ya. Heeh. Mula bar iki ayo sengkut gumergut gotong royong nyambut gawe sing tandur ya nggula wentah tandurane sing apik. Sing minangka pegawe ya minangka netepi kewajiban minangka pegawe sing apik, sing becik, sing ikhlas, sing jujur. Kabeh mengko mesti bakal entuk sesulih saka Gusti Kang Mahanasa. Lah wayangan bengi iki tontonan ning padha lenggah sewengi natas sing kuat sewengi natas. Bebarengan warga sak dusun ploso iki padha nyuwun ngersaning Gusti muga-muga sesuk sak pangarepe luwih apik. Saya akeh sing padha nyuwun Gusti saya akeh le peparing. Ya, ngono ya, Mak. Ngono sing dikarepke. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ngono ya. Heeh. Ya, iki ana sing nyuwun lelagon diteruske dhisik. Anakku wedok Agnes ki men nembangke gubuk asmara ora Mbak Ika. Wah. Ika nganti gubuke apal. Iya. Ika liwat ngene wis gubuke wis mak krengket. Ayo gentenan si Agnes sing nang gubuk asmara. Iya. Aja Ika terus. Heeh. Ndak kecek. Pirang-pirang no. Ya Sri Uning ku ya ana, Sri Wening, nulis Sri Wening. Ya ora apa-apa. Ya mangga. Diaturake dibawani kowe gubuk asmara engko Mbak Ika podang kuning. Ya. Ben gentenan. Ya ora ajeg ora. Kowe sekali-sekali ya ning gubuk Nas ora. Biasane teng latar kula. Edan ora. Iya, nekat. Loh, lah napa to, Pak? Tegese le olahraga ki nang latarmu lho, olah swara olahraga. Iya. Monggo. Nyingkar nyingkur. Ya, engko cecak rawane Prastiwi. Oh iya. Sing pinggir dhewe kae. Oh, ae cecak rawa. Oh ngono kok cecak rawa. Kae pleci. Ning cerewet pleci iki nek cucuke gelem mangap nek kocok malah wah wah. Ya, mangga. Nyingkar nyingkur. Jos, Mak. Wah, wis piye pokoke piyaine ya ayu, ya ming dedeg piadeke rapate dhuwur. Iya. Semampai. Semamblek. Semampai. Nek carane kendaraan iki ya Jimmy Jangkrik. Iya. Jimmy Jangkrik iki buane gedhe, nggo mlaku oh iya aku. Iya. Lah niki bane nggen pundi ta, Pak? Oh ya engko tak duduhi. Oh.
Sesuk tak dudu iki lho ngono wae. Ya rasa perlu tok takok kowe engko tak kandhan. Nek cara roda loro iki sing roda loro ki Astrea Star. Oh. Astrea Star mesin silver. Wah, tanjakane kuat tur ya irit. Heeh. Nek cara buah iki melon. Oh iya. Melon mateng kuning kok sigar banyune langsung metu mak biyo. Iya. Ya. Wiwi. Pak Gatot kula ra iso meneng Pak Gatot. Kowe pindah sik kowe. Anti sindane dong guyu terus kowe iki sing tok guyu apa ae? Ora ana apa. Mbok priksa ngono nek edan barang. Iya. Wiwi tane Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkur. Ya yo karo nyingkar bareng. Lingsam Yen ke mutan kaya cengkoke tatin kae lho. Mutan Sesawangan lelampahan menengo to mak. Sindenku sing cilik-cilik ngene iki mbok sekali-sekali kowe aja menyandang Jawa Nes nganggo klambi SD. Lah lho kok takokke anak kecil ngono lho. Niki lho wonten anak kula tes SD suarane apik terus tek. Ayo nak nyanyi. masa anak kecil Pak Ayo engko di nganu kok jenenge digawe sing ora ketara. di planet nggih. Mbok nek kuwi aku ora ngerti aku. Lah pripun to? Ya main ketara kaya bocah cilik ngono lho. Iya, kowe ro Prastiwi. Heeh. SD kelas 5 ro kelas 6. Iya. Iya. Lelampahan kang uri Aku malah timbul ide lucu lho no. Iya, suatu saat tak anake kok. Penabuh nyandang SD, sinden nyandang SD. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Ora apa-apa. Sekali gawe sensasi. Ya. Lah dalange nganggo klambi pramuka. Wah iya. Jos wis. Pentas dalang bocah. Diiringi anak-anak SD. Iya. Sing rasa melu sik iki. Ha iki untune wis entek. Atene penonton ku SD kok ompong. Nyandang kaum. Iya. Iya. tresno tulus nadyan nengku buk asmara Ya. Nano. Monggo. yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak oleh ning jagat tulisan
teruske no. Cadatan sajroning ati jangan nuntun saya merati aku kowe Mas, sapa asmane lali aku saka PWKS Jabodetabek kok tekan kene. Ya kuwi nganu kok ya daleme nang kene. Mas Prapto. Mas Prapto. Iya. Mas Prapto guru bahasa Inggris. Iki senengane nek omong ngoten. Guruku bahasa Inggris jenenge Pak Prapto biyen. Wis sedo, kae rasa tok eling-eling. Iya. Ngono ya, Mak. This is on the table. Iya. Table kok table. Aku mbiyen nek maca ngono this is a char. Kacar. Terus kon metu aku. Iya. Pepet esuk mayang ranggo Inggris kok aku. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Matur sembah nuwun tanpa Mbak Agnes Sianandasari Nuring Tias. Iya. Kejaba saka kuwi akeh banget nok sing nyuwun lagu lumantar WA. Iya. Padha nyuwun lagu ya mah matur sembah nuwun. Waduh ana sing ngalem ya. Wah Mbak Tatin kelihatan cantik. Pakai baju putih kelihatan langsing sedikit. Iya. Asli kira-kira aku. Itu lebih bagus bajunya putih sampai kepala. Lho. Josok ngono to Mak. Iki tenan kok nok. Iya matur suwun. Matur suwun ki akeh banget sing nyuwun lali janjine ya podang kuning saka Pak Suparjo saka Surabaya. Iya. Matur sembah ayo Mbak Ika Suhesti katuran jumeneng. Ya Mbak Ika Suhesti nglagokke podang kuning men beda. Ya. Sing biasane gubuk asmara ki Mbak Ika iki dilukir. Mbak Ika genti podang kuning. Ya nggo Tatin. Tatin kok goleke liyane. Ya lali janjine apa-apa. Ayu mengko ayu ki disediani apa-apa oke. Cara Banyuwangi ya oke, cara Sunda ya oke. Ya. Cara apa-apa entek kaya panganan ya bablas. Ya, ora apa-apa. Ya Nggih. Podang kuning ngono. Mbak Ika saka Tanjung Sari ki no. Iya. Cerak ki Mbak. Cerak, Pak. Bu cerak malah cerak saka kene to ki? Nggih. Ha nek saka Mblekonang wingi kok malah limuni ado. Nggih, Mblekonang. Nggih sami. Iya ki piyai kene iki sok ora iso dipercaya ya aku ki sok. Lah kok pripun to? Aku nek mandeg nyuwun prisa, Pak.
Plosone pundi? Lariku niku lho. Niku kan rong punthuk. Ah iya. Sak kayange. Iya. Amune rong punthuk telung gunung e. Edan kok rong gunung. Lah bonus to niku. Malah nggo bonus. Iya. Telung punthuk e. Aku ya oleh wangsulan pinten punthuk mulai Pak? 3 punthuk. Oh nggih, matur nuwun. Kula biasane ming kalih punthuk aku ya ngono. Iya. 2 punthuk rantek to. Rantek kowe. Yo. Anu bodang kuning. Bawani mboten? Bawani ya. Nadyan wujud temong paksi. Yo, nadyan wujude wong peksi. Wong saiki peksi larange ra jamak-jamak lho nek manuk ya oceh-ocehan iki luar biasa. Cak Rawa wis 12 yuta kowe isih unine sedila-sedila. Cak Rawa. Murai batu iki ming muni sithithik wae 7 yuta, 8 yuta. Ngono ya, Mak. Aku ngingu beyo iki malah. Iya. Maune dek rung tak tinggal lunga ya anggere aku teko. Assalamualaikum Pak Sena. Waduh. Beyo bareng tak tinggal lunga ning Jakarta seminggu tak delehke kamar mandi. Iya. Sing ning omah ming bojoku tok. Aku mulai ki ming nyuwara. Kok saged? Ampun aku dhewe ya pertama ya bingung. Ngirokke apa kuwi? Beyo ki ngrungokke apa ya aku. Angger tak pethet iki ora assalamualaikum ora ming. Nah, bareng bojoku ning kamar mandi konangan. Wah, iki apa? Banter aja Mas. Ngono kuwi. Iya. Nah, ya pancen bener iku mau. Ketoke dubeyo kok kayak wingi ming cilik kok. Aku ki ngetutke bojoku ki malah kaya dikon lunga. Iya. Karo omongan penting ngono kuwi sesuk ki nganu Mas gamelane anu ya tak tutke iki arep nang kamar mandi aku ning ngarep lawang kae. Mas, mana coro? Ya, tak singkirke terus lawange dinep. Bar kuwi terus ana swara. Aku kuwi. Aku terus lunga. Bojoku bengok-bengok, "Mas ana kelabang malah lunga." Lah aku tok kon lunga kok. Sing kon lunga sapa? Lah mau ming ngono mau sapa aku? Iya. Neno alus manis tur mrak ati bawane meh padha Sri Uning. Lah iya neno Waswingken kula golek isi podang kuning neno ibu bunga hatiku lelo nyanding bisa dadi tombo mangga esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang mubeng
manise ibu bunga yen lakon tepi tuwek ora bakal atiku kekiwatian kekangan tak ini kalepen soan ora manda atiku sang saya tremblo tak seneti sentika kudu teper podang kuning jan apa-apa saiki dadi lagu ya nok iya podang kuning maune diawali saka cecak rawa ya termasuk manuk iya aku esuk arep gawe trotokan gacor oh iya tenan aku wis matek aji gawe lagu wis iya trotokan gacor aja kuwatir nok iya sok tak pasarke mak wis pokoke tak karang dhewe tak rekam dhewe tak dol dhewe tak tuku dhewe ha iya padha wae ora semebar ya ha iya tak nggo dhewe kok ana mingan ya yo kita tampilkan presiden kita yang penuh dengan kegemukannya iya Mbak Tatin monggo jumeneng Mbak Tatin nah wah edan kaya putri Indonesia kae lho slayere dicopot sik delehke terus jumeneng. Piye medun wing ngoreke jagat kok no ya. 5 skala liter. Iya.
5 liter. Oh, 5 skala liter. 5 apa? 5 skala liter ukuran gempa kuwi lho. Oh, berarti urung tsunami. Aja nyuwun wingi wis gempa Banten wingi muga-muga ora ana apa-apa. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Ki nembang apa lali janjine apa-apa? Ya. Terserah kowe milih. Heeh. Milih niku wonten apa mawon? Warna-warna, arep njaluk apa? Asbak ana. Ki kesenenganmu, nya. Kok kesenenganku? Jebok. Padha sapi. Ha iya, sapi sak kowe iki wis jelas payu sok Idul Adha. Lah iya, wis aku wis aman kok wis tak tutup. Apa kondangku si kondang-kondangke Tatin wis tak stop lumantar YouTube. Iya. Wis tak siarke Glotin iwake iki weruh ora kowe? Iya. Ndekno soalé aku nek karo Tatin terkenal dunekke dalang pelit, dunekke dalang cetil nek nyuga wiyaga ming gule kobis. Iya. Wingi dek nyoba gamelan kae wis tak share nang nggon penonton YouTube. Tin, iki apa? Mripate didelokke iki apa iki? Iki iwak apa udu, Kang? Wis dek ming meneng wae rasa komentar. Iya. Turah kok ngantian wong 40 we penabuh 26 sinden 12 we tak beleke pitik 6. Wo. Nggon aku siji ngene tanggaku 5. Pitik apa ta kula ora ngerti pitik lho wingi. Sing diglepungi kae rasa gawe masalah meneh kowe. Glepung apa wingi glepung tok. Wah ya jan sing ngono sing mati rasa cangkemmu. Lah kok lah. Oh tangket kancane do mangan nganti dok. Ngono. Saking enake kok. Lah ya baten lho, alhamdulillah iki dalange ya sidane nyuguh iwak. Terus tak pangan sebulane lah endi iki glepung tok ana. Kok glepung tok to? Mati rasa ki cangkemmu. Kula sik ora tau mangan iwak ki lambemu sing ora tau mangan iwak. Ha kena iwak pitik kaya ngono genah. Pupuhe ora tak petil karo dodo mentrok. Nang sebelah pundi to? Ning ngarep kae lho. Aku mung weruh gudangan wae asine pol. Oh pancen kowe iki iblis tenan. Lah wingi gudang to? Gudangan asine pol aku ya ora komanan kok. Lah dadi kula. Oh greming sithik nggo rebutan karo sinden-sinden. Lah wi gereh barangnya aku ora weruh nang endi. Greh. Ayo. Ayo wis ora catok bahas engko aku elek meneh engko. Iya. Aku nganti diarani dalang gule kobis mangkel banget aku. Iya. Ana sing komentar barang nang Facebook ana pripun Pak Sino kabare gule kobis ndasmu kuwi aku. Ya ora apa-apa. Gara-gara lambene sinden siji iki ya, Mak. Heeh. Kira kowe nyolong rotiku tok nggo sangu ning Gresik mau bengi to. Ya ben nek ora dicolong iki mung arep dipangan dhewe. Ha apa? Aku udin kowe ndek sangu ora? Sangu, Pak. Njaluk sangune aku ora mangan sego iki, njaluk rotine. Oh nggih. Bareng tak buka tak rezeki rotiku kabeh. Roti suguhan. Wah, mula kok ludes. Mula kok latihan kok gawa tas ning jerone tas gedhe dilempit. Iya. Jenengan ki ya ngewuhke. Apa? Dhuwure buku bol ngisore tas gedhe. Ngewuhke meninya iki rotine do dipangan ngono ki. Basan digawa saiki muni digawa. Lah kan piye? Nembung ora apa-apa to wong Jawa ki tembunge, Pak niki kula betane sangu teng Gresik. Ya ora apa-apa. Lah aku kok mau esuk njaluk roti kowe kok isih tak wadan. Lah ngono sing maem sapa? Lho, aku jenengan ta? Ayo bali nang jenengan meneh kok. Aku ora sida menggawake jenengan berarti. Anjuk apa anjal ijol ya? Ya lek ijol ya ora apa-apa. Oh, kowe ngunek-unekke dalang ki efeke kaya ngene iki. Iki azabe dalange pelit. Asap dasmu kok. Lah tiyang ngene bantre ra umum iki mung bahas roti lho, engko ora bahas liyane. Lah ya men kok ya aku soalé mangkel kok. Ya, mergane kowe iki kebangetan kok ya. Ya, ken biyen aku selalu wiyaga ki nomor 1 mergo wiyaga ki kancaku nyambut gawe. Aku ya ora bakal iso mayang apik ngene tanpa kanca-kanca penabuh. Nggih, mulane disuguh sing enak. Ora mung gemak dijembek. Nek wingi iki wis do muni istimewa, sing rusak iki cangkemmu. Apa iya? Kowe iki wis ora tumpeng lho, nganggo tumpeng pinggire gudangan. Iya, gudangan nggih. Apa Bener. suwiri iwak? Suwire iwak aku ora nemu. Ah berarti kalah dhisik karo sinden-sinden iki. Kowe nyiduk dhisik ya ora gelem, gawe wis tin kok ndak selak iwake entek. Gampil mengke engko bareng entek ming cangkemmu omong wae ndak.
gudangan we asin pol wi wis niku tok. Ah mbok ya dilongi asine. Lali ngelangi piye? Ayo carane dikum lagi dipangan. Padake sapi. Kok nyenyengit ora? Iya. Senengane kok. Iya. Asin iki tandane arep njaluk rabi. Sapa? Nek asin. Sapa? Asin gawe sapa? Sing gawe rewangku. Oh berarti Rewangku wis umur swidak kok arep njaluk rabi iki. Mbak menawa gelem karo sing ngrebat ki. Iki tuwa ya arep. Nek sing ngrebab ki pancen ngomong wong tuwa kuwi. Iya. Yo. Ayo lali janjine dibawani. Yo. Wis rasa dadak mbahas kuwi. Sing baku aku wis mbuktekke nek aku ki wong tanggung jawab. Oh ya pancen yo bener kaya mah. Sesuk menehi dinyatake. Wong aku yo nyatane yo mangan iwake barang wong tak. Kula blas lho. Blas yo sak karepmu wong sing penting aku wis nyuguh. Perkara kowe ora mangan yo sak karepmu. Sing penting aku ora wis nyuguh. Hah? Nah, tenan ta. Napa, Pak? Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting aku. Ora usah tak omongke piyayi penonton iki saiki wis ngerti nek kowe iki ayu ning bodek. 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 Nyatane iki mau aku omong seru ya kowe. Iya, wong wedok kok. Lagi krungu ning jelaske, ha, ngono. Jelaske piye ya ora krungu kuwi kok. Krungu. Krungu ya, Mas. Wingi jagongan karo aku ana swara bledek banter banget ya iso komentar bledek saniki lirih-lirih ya. Aku batinku cah iki jan budek iki aku. Wong aku njundil kaget kok kono mingmak pletik ngono. Sing wingi ning kata. Lah iya. Nah, ngandel ora. Lah niki ngomong apa? Loh, lah aku muni lah iya ngono kok ae. Napa nggih? Ha iya kok iki bosok. Iya. Lali janjine dibawani. Nggih. Apa saka dina Minggu naik delman istine. Iya. Ora kuwi senengane getun-getune sing ngarang ora. Lu ngarang ku anggepe angel. Iso nek iso pancen iso ngarangan ngono. Ono Ciroko. Sekarang sing Mas Geter. Iya, Mas Geter sing gender kuwi sing ngarang bawane ora. Yo aja nganti kleru cakepane. Lah napa nek kleru? Apa iki ndak lara iki? Piye? Piye ngopone? Ngomong apa? Aku kira ngomong apa-apa meng gak wis gak dimulai ngono kok, wae. Lah kaya omong e. Ora wae kok. Dina Minggu kang tak anti Dan iki nyumetreke rokok iku angel ra jangak-jangak. Kene tak sumetke. Pak, Waduh. Ayo nggo dagelan ki ngene iki kok ya. Senengane do mbedhe. Iya. kenang keng napa? Keselamat. Napa nih? Rambute alis ku lho mak kritik-kritik. Oh tak kira nganune. Oh kuwi cangkeme elek to. Napa lho? Nganune iki diomongke. Lambene. Sing jeneng nganu kali basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Asale Mula aja sok nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo oh tak kira nek bringose upamane ngono. Ora ndek brengos kok. Ana wae kok mung tukul. Dikerok apa? Ha iya ben sak karepku arep tak kerok sak karepku ora sak karepku kok. Wong gonamu tok kerok ora ngomong aku kok. Lah ndi aku ora ndek brengos kok. Ayo mak aku mung ngomong kok. Ora ndek brengos ya ora tak kerok. Ya ora. Iya wis tenan. Aku rasane kaya omongan lanang padha lanang ngono lho nek dadine. Ben ngapa nek dikerok? Ya ben apik, bagus kok ya. Kene tak semetke. Gah. Lah ngapa? Mos. Gah ora. Mar tok nyunyukke cangkemku mesti. Gak ngerti. Ya mesti. Nun sewu Pak ngono iki. Oh. Iya. Ya. Tina muni ngaya
Asline nek gelem ngrungokke no. Iya, sing lucu kuwi ora mung mlimbuk cangik lho. Kuwi agaku nek komentar lucu-lucu. Cinten ta? Oh, agae sik ngenong kae. Mene piye? Mbah aku ora wani ngomong. Pak Parjo. Oh iya kae jan. Edan. Edan. Heeh. Mau mbok mau esuk bali saka Gresik ki ya bar omong lho. Ngono jeneng dalan tol kuwi ya ngono kuwi ya. Bocah iki lho, aku tak lirik iki cah iki bar omong kok. Mantuk-mantuk. Kok kula nggih tau pas bareng niku. Batinku Pak Seno kok nggawa macan to iki. Bulane sing ngorok kae. Sing ngorok Parjo karang ya. Ha sopire wedi kok. Mobile dinggirke iki mesine rada nyuwara ya, Mas. Dudu, iki lho cangkeme iki. Wis lakokno to dilakokke ngono. Ngandel ra. Iya. Jebel mong lali janjine. Siji ngejak sing ngenong, loro aja numpak mobil ngejak sing dolanan lampu iki lho. Cinta. Kacamata ngedep gong beri iki lho. Lah napa? Engko motormu bane kaya keseselan kerikil. Kok saged? Nek turu tek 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 krotek krotek krotek. Apa? Untune ya? Nah, aku nang Jakarta iki ya mandeg gara-gara kuwi. Iya. Ya melu aku melu sak mobil, ya melu aku nggo kanca greneng-greneng. Liwat ring road kono Colomadu kono ya. Aku ron Baron, sopirku jenenge Baron. Ron, no Pak. Bane ketoke kaya ana pakune iki. Napa nggih? Medun aku cah loro ku ora tak gugah. Tak dileki ora ana ban papat iki terus tak buka jendelane. Oh iki apa ron pakune? Temu iki Pak, ning cangkem iki apa? Kok ora dituthuk wae. Ajane wis goleke watu ro Baron iki. Aja aku ngono ndak lara. Iya. Mangga. Anane picerasa maya. Apa romansamu sindan-sindan iki do ora ndek ciri wae. Duwe ciri kabeh. Nek takon aku ki nek do turu do tak cek kok. Tak takon. Anu numpak bis gedhe kae nggris tengah wengi perjalanan aku mesti mlaku. Tak delok iki turune cirine piye. Prastiwi kae nek turu ngene iki. Mosok turu kedep? Takonono kowe iki meneh sok mlaku-mlaku. Berarti ora turu nek kedep. Kaya ngimpi medeni kae lho. Nah iki jejere kae keneke kae. Mbak Ayu. Wah, kae elek meneh kae. Lah no. Iki wis ra mingkem blas. Milih ora? Heh? Kanggo milih ora? Sapa? Niku. Ora, nek ku ora tertib ngono. Wah, ngene didempekne. Kaya Amit Sewu, kaya silit pitik areng ngendhok kae. Lambene. Nek neti mesti nek turu ki mesti kok ora menggok barang kok mesti ambruk lho. Iya. Kok ambruke nendi? Ayo mbok. Liwa panengen. Wong nek kudune nek menggok ki lumrah terus nengen ya ambruk liwa. Menggok nengen niku ya ora bisa lurus barang ya. Aduh. Nek kowe karo Ayu kuwi wong lemu wis tobat. Apa anggere mlaku iki ya cirine pancen nek Tatin ki nek turu ora iso didelok mergo ditutupi kacu raine. Nek anggere ngolet ngono ki bus. Apa bus? Pindah nggon bus. Mbok ora ngerti aku ah. Arep tak tileki ya kowe nesu engko kok ya. Aku ora nggawa kompresor ya. Klokok. Mosok klokok. Ya nembangke. Pinter golek alasan
pinter golek alasan. Lah ya nganggo Apa ya ben yo sinden ki butuh kemayu kok seneng ndo dicempaluki to. Pinter golek alasan. Men meraati kok ya. Iki mergo adem dadi malah alasan. Ben piye ngandar-andar angen dukur aku wis ora iya. Semaku ya kapusane. Tung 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 tok. Tung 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 tok. Tung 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 do meneng aku tok dhewe. Ya, mula diapalke kendangan. aku ya kapusane. Nek kowe wis kulino kowe. Biasa kapusan. Kan aku karo sing ngendang harung cocok ya. Rung cocok. Ayo sesuk suwe-suwe rak cocok ngono. Iya. Kudune privat iki ya. Malah kowe iki aneh-aneh ora. Lah pripun? Aku iki sing nglatih aku kok. Nggih napa? Lah kok ora cocok? Ayo karang sok bigdae sok nyalahi prosedur. Dadi kudune tang tung tang ngono diganti tang tung. Kuwi padha. Diwalik berarti. Hitungane kok Diwalik. Heeh, kudu. Lah? Trandung, dandang, taruh. Dandang, trandung. Ayo kan diwalik. Padha, hitungane kan padha. Iya. Ya, mangga. Jancane kowe ning Mbak Tatin wis kepareng ngaturake. Yo. Jumeneng Mbak Tatin sambut berdiri Mbak Ayu Purwalestari. Ya tampilkan dari. Monggo Mbak Ayu Purwalestari. Salah gugur pahlawan. Iki senengane ora kok gugur bunga ora. Ayo jumeneng. Ngadeg ayo kok. Lah wong spote elek kok. Wis spote ya. Iya. Rek, ayo rek. Mlaku neng tundung. Iki malah sindenku saiki saya tuwa saya edan. Iya. Di sepoti alus ra gelem bareng rek ayo rek malah len joget malah kaya ondel-ondel. Iya. Ngaturke apa, Mak? Apa, Pak? Ngaturke apa? Sing cara Sunda apa cara Banyuwangi? Banyuwangi nggih. Banyuwangi. Ning ati-ati lho kendangane iki beda lho. Kendangane tang jeng, tang jeng. Hati-hati kowe. Ya jogete kudu pas. Gerajakan apa bajidot kahor? Jenenge iki apa? Bacidur kahot, Pak. Ameng ku alek kok. Bacidur kahot. Bajidor kahot. Aku muni piye? Bajidot kahor. Aku karang sok kulino ngono kuwi jenenge. Jenenge ilat tuwa, Pak. Aku ki tangi turu we. Aku tangi terus sok muni, "Kuwi Bu, kemile dilemput." Ah. Kudune kemule dilempit malah kemile dilemput. Iya.
Sampun dugi pundi, Pak? Kula sampun dugi ngajeng kantor spor. Kantor pos. Nah, iya. Ya. Nggih. Bajidor kahot. Ya, bajidot kahor. Ora apa. Gerajakan mawon ya, Pak? Gerajakan nggih. Lu ganti meneh. Oh iya, gerajakan. Kula dereng milih kok wau. Oh iya. Iki kaya bocah cilik ya. Ha iki nek disandangi TK apik kan. Oh. TK kok semene lho. Lah ya ora apa-apa kok ya. TK ki ana sing takoni gurune lho kok semene iki. Longgor Bu wong kene. TK besar. TK besar. TK besar ya kowe karo Tatin. Iya. TK kecil Prastiwi. Iya. Dibawani anu apa jenenge apa gerajak anu apa jenenge Mambiat Mayon. Ya. Mambiat Mayon. Ya. Mambiat Mayon. Heman. Sawarane gandeng belam. Wah, sing gampang ilang. Apa? Masuk angin. Hah? Oh, ayo wis rapopo. Iya. Sing gampang nendi? Aku kuwatir nek angine gedhe ngene iki biasane terus awake krekes-krekes engko terus medhun turu nang mobil masuk angin meneh siji. Iya, ora aku masuk angin pawarta sing tak tampa pipis. Hati-hati engko ngeneng iseng. Iya. Tiwas ndelik-ndelik ngisor iseng ra krasa. Aduh. Kowe kok pengalaman. Aku tahu sakle. Oh. Banyu Gandeng belam biangan. Tong tong tang tong. Kaget ta kowe? Nek cara Banyuwangi ngono kuwi. Nganggo kendange di tung yung. Ngopo? Ngenengi ndase sing demung. Yo. Nyaram yai nosan tara Banyu Banyu wangi Kulon kenang wetan sagara lor lan kidul lor lan kidul halas angkat kang kafe. Iya. Ya, mangga.
tanah India tanah India gumulyaring taman Sari Nuswantara ya nek tak tumblang tungtong ya kendangane dominan ki nek Banyuwangi iki jenenge ngeber. Oh iya monggo ya.
Jogete ya urung pas iki. Ndong-ndong blop. Ndong-ndong blop. Trato gembrang. Nah, tang. Ya. Plek kaya aku ngajarino. Ah iya. Hela ya mung sindene rung tak training. Ndang blep. Ndang plek. Ya, matur suwun, Mak. Ayo sing terakhir ibu-ibu Cecak Rawa. Saka paguyuban Dasawisma Cecak Rawa. Dasawisma Cecak Rawa iki kepiye? Prastiwi, Wahyu, Neti. Ya, berdiri bebarengan ayo. Manu Cecak Rawa ya. Kok malah sing tuwa-tuwa sing tokon. Lah iki sing nyuwun Bu Saminem kok. Iya. Asmane wis Bu Saminem mesti wis sepuh. Ya Cecak Rawane ya sing wis brodol-brodol iki no. Ya. Ora apa-apa wis ora ana buntute. Wis ora ana swiwine. Ya ndang gek cekak-ceket ayo. Ah. Manuke Cecak. Ayo. Ayo wis diwero Cecak Rawane. Ayo Cecak ijone gek mangkat ayo. Cak Jambul. Iya. Iya. Ngadeg wis wis rekoso kok, Do. Kae ya. Nah, kuwi ya iki. Nek turu kok mangap. Iya, tok teliti ya, tak teliti mbok siji. Ya, manuke oh, kademen. Kademen apa, Pras? Adem e. Ayo nggawa kasur le nyanyi. Ya aja kok ya. Ayo kabeh kadem. Aku wis nyekel mic nganti rasane mak nyes-nyes. Iki lho, persiku sing tak nggo ngeprak iki lho. Wah, anyepe ra jamak-jamak. Teneh ilang konamu. Adem. Cempolone? Ha ya iki. Dadi cilik. Cempolone. Cempolowe mengkeret-mengkeret ngene kok dadi. Iya. Saya cilik ora. Iya. tak tuntak dedak neng ya. Yo, piye Cecak Rawa? Manut kanca-kanca mburi wae no. Iya. Yo. Lidere ibuke. Apa? Ibuke. Nggih jenengan to, Bu. Ampun kula. Ya sak-sake sapa-sapa manut yo cah telu. Yo 1 2 3 ya.
Wis kayak Bali. Ya. Ayo wis. Menu radem. Niki jan luar biasa. Camcaune yo. Apa? Kuwi lho. Kahanane kuwi lho. Ayo lek ngarani apa? Camcau. Cuaca. Kok camcao? Adem tenan. Nah iya ya ora apa-apa diampet kaya. Ayo. Nanggi bawa. Nganggo. Memanise Sing jeneng hawane adem ki nek weruh sinden lemu rasane wis anget ya Kang. Ayo tetep ora. marak ati Karepku ki nganggo dimenirke. Ati. Wis totrok kowe iki rasah nembang ora. Ngrungokke kowe rasa penak kok. Pacaane mung Pataane. Gundes luwes. Gandes. Gundas. Gandes luwes wirak gane Rina wangi mantra tapan Rina wengi mung tratapan dik atiku tratapan dik Kowe iki nembang apa-apa wis ora cocok. Kowe kok tembange deg-degan kok tratapan ora. padha wae. montang Wih, manting Muntal mantel. tanjena Lah kuwi jenenge goblok ya Kang Gareng. Kok iso? Muntal mantel kok ora jenak. Lambene aku sedina sewengi mesti. Warasa ya, Truk. Edian tenan. Ya pindah ya. Engko iki bocahe ngetutke pindah wae ora. Kang masira duh wong bagus gampang temen Ora angel. Ayo gampang temen ki ora angel, Truk. hamba pito Ya, nek pancen kowe waras tenan iki bacute piye? Enene katon rengu. Lha ya nek wis ketok tengune ya dicuthik. Katon rengu ora katon tengu. Culek papat ora. Plirak-plirik ora. Rasane ora.
sajake katon rengu wonten apa niku bilih sampun dangu nak ndang endut. Aku tak omongan karo kowe bae. Kang Gareng kowe iki tegese nganak tirikan aku. Aku ora tok jak omong. Aku ngisru kok. Iki ben nembang sik, kowe meneng sik. Yo ceklik. Ame meneng kok ndak diceklik. Ben mati suarane. Sajake katon Mbah Kosong bebasan. Dindang dikira go. Wah iya men suasanane rada anget dhisik wis tekan balung sungsum. Dadi tira terus. Ya suasanane mung rada semangat iki wis tekan balung sungsum. Ah iya. Nggak tak tunak Dedang dut. Wis kira rasa omong kowe marahi ora cetha kuwi ngopo to jane kuwi. Kok aku kok curiga kowe iki. Terus Dalem Kang Gareng. nah, iki nek diundang iki kaya suarane iki Petro asline nek ora kok kaya wong kerawuan. Iya, wis ora apa-apa.